Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun pinanganten kula ijabatan badhe kula tulis langkung rumi. Oh iya. Kantong aja. Kula catet yen kersanipun pikantuk layang saking toprak wahyu manggolo. Asmane bagus. Wis tahu. Wirat mojo. Sekolahnya sekolah paku. Tuban. Dan mesti takon karetan. Iki misal terus disen golongke meteran. Gitu. Nah, kalau kan cukup kan ya, bisa hati ini. Asmane seneng? Iki mangke Umaretna binti Prabaningrat bojo negara. Anda tangan ini enggak? Nganda ini enggak? Ini. Marai tanda tangan. Sing golong keren ya. Oh, lu tanda tangan kok dia? Ora aku Umaretna. Nggih, pun nggih. Saderengipun kula ijabatan para tamu undangan ingkang sampun nggani wonten wonten menika. Purun dados pasetan Pak Bu nggih. Purun nggih. Alhamdulillah. Mas Pak nggih. Mengko kula nek pun muni jenengan tenaga nggih. Nawa itu sama gue tinggal aja buka mugi-mugi pinanganten mungkin sampun kula ijabah